Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khair lihimi huwal habibul ladhi antuhu likulli hauli minal tahami ya rabbi bil mustafa Zidana wa ghfir lana ma madha. Yang mulia Gus Anas Al-Hafidh dan seluruh keluarga dalam pengasuh Pondok Pesantren Az-Zahraul Muta'allimin, Dewan Guru, asatidzah, seluruh tamu undangan, wali murid, nggih sedanten mawon yang hadir yang sangat saya muliakan, nggih kula yakin sing rawuh malam hari ini senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ikan sepat, ikan gabus, napa Bu? Lebih cepat, lebih bagus. Gini apa Mbak? Monggo pengaosan yang sangat penting. Pengaosan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking pentingi ngantos-ngantos diperingati bakdo mulut. Gini apa mboten? Sebab kula nggih saged bakdo mulut. Alhamdulillah mulutan tahun niki kula luwaris. Alhamdulillah tahun wingi merongos orang tahun kena corona gak payu belas, masyaallah. Monggo acara sing barokah niki kita awali ngaji kita kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur alhamdulillahi rabbil. Bersolawat Allahumma sholli ala Muhammad. Berdoa mugi-mugi peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalu niki diparingi Allah lancar barokah. Amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Lawang judule mawon Maulid Nabi, hari kelahirane Kanjeng Nabi. Nggih otomatis sing kula bahas nggih lahire Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten. Nah iki rata-rata apal kabeh. Napa maneh sing radi-radi sepuh mantan-mantan pengasak semua niki. Tanggal 12 Isnen bulan Maulud. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya li alaihi wasallim. Gusti Kanjeng
Nabi lahir wonten tanggal 12 Isnin bulan Maulud. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Para ibu, para bapak ingkang kawula mulyakaken, kula niki jujur nerangno lahirin Nabi. Kula dhewe niki nggih dereng nate ngipi kepanggih Kanjeng Nabi. Napa jenengan nate ngipi kepanggih Kanjeng Nabi? Bapak-bapak ampun nate ngipi kepanggih Nabi? Dereng padha. Ibu-ibu nggih ngeten nggih Bu nggih. Mbak Bolong nggih sami, kula dhewe nggih dereng nate ngipi kepanggih Nabi. Kula mboten nyalahno sapa-sapa, nyalahno awak kula dhewe. Bu, nek meja niku rusuh, niku sing mara niku tawon gula napa laler? Bapak-bapak iki oleh jajan mingkem iki mang. Jawae pun terang Bu. Alhamdulillah. Wau Jawa terus iki napa mboten? Sami king Jombang nggih ngoten. Kula niki termasuk ten Jombang niki pawang udan, tukang siwer. Nggih mandi tapi nek ketiga nek rendeng ini sepurane. Oh angel masyaallah. Dek kapan nek Bupati Jombang mantu kula dikengken nyiwer tambah daweres. Anak buahe muring-muring, "Mbah lah kok tambah udan lah piye mendung wis tak playokno ngulon petuk kancane ngetan maneh ya wis." Cek boten ngantuk nggih. Dados Mbah Bolong kula niki nggih dereng nate pirsa ngipi kepanggih Nabi, dereng nate. Padahal wonten setunggal hadis niku didhawuhno kenikmatan di dunia ini yang paling indah ngipi kepanggih Kanjeng, ngipi kepethuk Kanjeng. Orang kalau bisa melihat ngipi Kanjeng Nabi jelas-jelas besok oleh syafaati Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek enek wong durung tau ngipi Kanjeng Nabi wis awake dhewe nyadari. Nggon ndi ku nek enek panggonan rusuh sing mara ya barang rusuh. Nduk ndi ki nek enek barang bersih sing mudhun ya barang. Mangkane enek jeneng malam Lailatul Qadar. Lailah iku artine bengi, Qadar iku artine pasek. Lapa Mbah Bolong diarani bengi sing pasek? Saking kathahé malaikat mandhap ten bumi, sakane bumine gak amot diarani pasek. Lho ngono iku sing diduni malaikat nggih tempat sing bersih-bersih. Nek ana arek mendem, malaikat ya gak mudhun di kuno. Nek enek wong berbuat zina, malaikat ya gak mudhun di kuno. Kesimpulane berarti awake dhewe durung ngipi kepanggih Nabi encene manahe awake dhewe iki jek rusuh. Nggih napa mboten? Dosane awake dhewe jek kathah nggih napa mboten? Muga-muga badha mulutan diwelasi Allah dosane entek Allahumma amin ya rabbal. Kula niki gadah Pak Yai tentang mbak beras namine almarhum Mbah Yai Jamaluddin Ahmad. Mbah Yai Jamaluddin ini gadah yai namine Mbah Yai Abdul Jalil Tulungagung. Mbah Yai Jalil niki nalikane gerah
Disalap wonten rumah sakit Surabaya. Perawat niki kaget sebab apa? Pas gerah sangat niku di komputer. Wong loro kula nemen kan di komputer Abu. Tet lho niku komputere gelombange lho kena diwaca Allah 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 Allah. Lah wong Pak Yai ku senengane muni Allah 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 sampai mendarah mendaging. Komputer besok muni Allah Allah, tulisannya ketok Allah Allah Allah. Cara kula loro babolong loro di komputer jelas tulisannya komputer amplop amplop. Astagfirullah astagfirullah. Gusti Kanjeng Nabi lagi wonten. Lho ketok pujian niki ngeten iki ternyata gak guyon. Wonten kitab Taurat didhawuhna kali Allah Nabi Muhammad akan lahir di kota suci Mekah. Saben putu ping suwida tetep raiku elek Mas percuma. Wonten kitab Injil didhawuhna Allah lahir di kota suci Mekah. Wonten kitab Zabur ya Allah dawuh beliau Kanjeng Nabi lahir di kota suci Mekah. Dados Kanjeng Nabi lahir di kota suci Mekah iki sing wara-wara ndisiki sapa babolong Gusti Allah dhewe. Monggo sampean pirsani ten pinggire kitab Majalis Susania niku wonten keterangan. Di kitab Taurat niku didhawuhna kalian Allah bintang-bintang di ndukur iku gak enek sing bercahaya. Besok nek bintang-bintang niku bercahaya berarti lahire nabimu. Lho Kanjeng Nabi Nabi lahir niku lho dibancai Allah bintang sing asale gak patek padang bayor dadi padang. Mangane nggo Sukodono iki nggo Bang Sri sampean dilok mulutan niku ana sendok, enek garpu, enek apa. Enek entong. Walaupun gak bintang bercahaya, entong-entonge bercahaya. Timbo-timbone bercahaya, pokoke wong Bang Sri seneng alhamdulillah nandai lahire Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi Gusti Allah niku ngeki tondo kebungahan sampai langit sing asale gelap jadi padang. Muga kula crita ngene iki manahe sing rawuh kabeh padang kabeh. Nomor loro di kitab Injil godhong-godhong niku wit kurma garing. Nek Kanjeng Nabi lahir godhong langsung berupa hijau. Buah-buahan sing gak mateng langsung dadi mateng gara-gara menyambut lahire Kanjeng Nabi. Muga aku cerita ngene iki sing mondok ndek kene kabeh barokah kabeh. Saleh salihah kabeh. Wong tuane sing nyekolahno ndek kene muga-muga rumah tanggae melok barokah. Rezekine melok barokah. Amin amin ya robbal. Ibu-ibu jek percaya barokah napa mboten? Percaya barokah nggih Bu nggih? Sumbere barokah niki saking Gusti dibeto kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ayo Bu, sinten Bu sing nyusoni Kanjeng Nabi namine sinten? Khalimatus Babolong bukan sok keminter Pak, mulutan ini ya perlu ditakoni. Pinginane kula ngisi arek SMP negeri tak takoni, anak-anak Nabi Muhammad diutus Allah nggo bumi dikengken Allah dandani opo? Dandani omah. Lah nggih Kanjeng Nabi ki kuli ta ya opo? Warek tahu aku ceramah nang Sidoarjo. Anak-anak Nabi Muhammad dapat wahyu pertama di mana? Di Barongan. Encene arek
Cilik enjene arek cilik nggih Bu nggih. Mangkane dikei pengajian, dikei penger. Jajal sing cilik-cilik tak takoni sing rawuh kabeh, penyanyi cilik omahe Banyuwangi lanang. Lho, gorong mari lho wis apal. Sing suarane enak ku jenenge sapa, Bu? Farel. Takoni keluargane Nabi ya kowa. Lho ngene iku. Astagfirullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nyusoni Kanjeng Nabi jenenge Halimatus. Sejarah mengatakan Bu Halimatus Sa'diyah niki tergolong miskin. Insyaallah aku tak ndonga muga-muga sing tak ceramai kabeh iki gak enek sing miskin. Muga-muga rezekine cukup. Nek dijaluki anake bayar sekolah iso bayar. Iso mondokno anake. Kula niki nek ndelok wong tuwa dijaluki anak gak iso ngekeki. Ngersula napa mboten, Bu? Sakno napa mboten, Bu? Insyaallah dungane Mbah Bolongi mandi, Pak. Jare wong Darjo, hati-hati nek ngomong sapa rono wali. Lho, wali liwat ae mandi apa maneh wali mandeg. Akhirnya Halimatus Sa'diyah niki wau saking kepepete melarate dodol unta namung setunggal. Lah kok unta sing di pasar badhe disadi niki melajeng melayu diajak. Ternyata unta niki wau melayu nanggone sinten teng daleme ngajengi daleme Siti Aminah ibuke Kanjeng Nabi. Lho sing gerakno unta iku lho sapa? Sing dudono unta iku lho sapa? Ternyata unta niki ndoprok teng ngajengi daleme Siti Aminah. Otomatis Halimatus Sa'diyah niki saged panggih Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Bareng Kanjeng Nabi niki dipanggih Halimah, akhirnya singkate cerita disusoni kurang lebih 4 tahun Halimah niki nyusoni Kanjeng Nabi. Saking barokah niki, Bu, Halimah niki kagungan mendo, kagungan wedhus. Wedhus niki nek dingon ngalor, nggo lor sing asale gak enek suket. Dingon ngidul asale gak enek suket. Pokoke wedhuse Halimah iki dingon nggo ndi dadi nang barokahe enek panganane. Akhire wedhuse wong Arab niki kathah sing melok angon nanggone wedhuse Halimatus. Dadi rono rejeki rono gara-gara apa Mbah Bolong? Gara-gara rezekine Halimah niki menyusui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari itu kemuliaan sampean ngadakno mulutan pasti enek kemuliaan Ibu. Sebab sing dibancai kita iki orang yang dicintai Allah subhanahu bareng wong Yahudi buka kitab Taurat enek keterangan Nabi akhir zaman akan lahir di Mekah. Wong Yahudi sing pinter-pinter niki pindah, Bu. Sing asale manggone mboten ten Arab pindah nang Arab. Lapa Mbah Bolong tujuane pindah nang Arab ambek bojone gawe anak sapa roh anake lahir dadi nabi. Kan bejo sapa roh anake lahir dadi sebab napa wong nek ngaku dadi nabi kok nggo Mekah sah. Kok ana wong ngaku dadi nabi kok lahire nggo Sukodana gak sah. Kok ana wong ngaku dadi nabi lahire nggo Indonesia mboten harus lahir di kota suci
Mangkane sing katam-katam kitab Injil, sing paham-kaham kitab Taurat, gopo keluargane bojone tidak pindah nang Mekah, tujuane gawe anak. Sapa ro anake dadi? Sapa ro anake dadi? Wong Yahudi ku sampai saiki terkenal pintere, Bu. Di Madinah iki enek wong Yahudi jenenge Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam iki tokoh Yahudi, umate akeh. Lah kok takok, "Hai Nabi Muhammad, agamaku Yahudi, kuwi ngaku dadi nabi. Nek kuwi betul-betul nabi ne Allah, tak takoni situk nek iso jawab aku dadi Islam." Apa pertanyaanmu? Wong-wong besok nek mlebu surga, pertama kali yang dimakan iku apa? Ternyata sing ditakokno bab badokan, saudara-saudara. Ternyata sing ditakokno pertama bab gapanga. Lho Bu, angel napa angel jawab niki Bu? Angel napa angel? Pol napa pol? Iki nek gak ro wong sing gak tau mlebu surga, nek gak dikai bocoran Allah, gak mungkin orang bisa jawab. Dan Nabi kita itu ndak mungkin bohong, mustahil Nabi Muhammad iki pembohong. Mustahil Kanjeng Nabi kene dawuh gak kene diper. Makanya arek-arek sing sekolah ndek kene iki untung Gus Anas iki alumni kitabe mateng Lirboyo, dulur-dulure tambah beras. Ngapalno nanggone pondok pundi niku? Kudus. Padha karo Mbah Yai Arwani, murid Mbah Arwani enek sing jenenge Mbah Nur Hadi, daerah mriko Tabanan Bali. Kula besok ceramah ten Bali. Sapa Mbah Bolong sing buka kuburan Sambali jumlahe 7 gak Mbah Nur Hadi, alumni Kudus. Muga-muga pondok kene iki tambah suwe, tambah barokah. Santri-santri ini mentes-mentes, pinter-pinter. Allahumma amin amin ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu nah nek kiai ini pinter, bunya ini pinter, nek ditakoni jawab yo gak goro. Wong kadang murid iku nek takok growegeno, Pak Ustadz saya tanya, apa? Setan itu dari api, neraka dari api. Berarti setan mlebu neraka gak panas, kan padha teko genine. Iku nek gurune gak ngaji akhirnya jawab, mungkin begitu anak-anak, repot iki. Setan dari api, neraka dari api. Apa wong besok mlebu neraka gak panas setane? Jari kiai ini sing pinter, tanganku teko apa? Kulit. Pipimu teko apa? Kulit. Lah nek tanganku digepono pipimu, nggih sakit. Lho iku padha loroe. Lho Bu. Musuh wong bodoh karo wong pinter iki benten apa benten? Biasanya wis dideki pondok ini jenenge ulama. Ulama iku warasatul anbiya. Ulama iki duwe ilmu loro, siji ilmu dirasa, loro ilmu wirasa. Wes mulai kena ngaji kawa-kawa iki. Siji ilmu apa? Dirasa. Nomor loro ilmu apa? Wirasa. Al ulama warasatul, ulama niki pewaris Nabi Bu. Warisan niku siji karo gak warisan. Pengurus pondok kene iki ten nggen kula. Ruh omahku sak pondok iku pengumuman iku gak tuku rek, iku warisan. Enak ndi omah tuku ambek omah warisan? Loh sampean yo cerdas, enak warisan. Aku tak ndonga muga-muga sampean besok duwe mantu warisane ombo. Lho kurang apa sih aku? Ndongano wong mati nggih boten. Enten napa boten mantu ngumrohno maratua? Maratua dikajekno mantu.
Tak dongakno sing rawuh kabeh oleh jatah mantu-mantu sing barokah. Enten napa mboten karangane maratuwa dintekno mantu? Ya nek. Sapa muni kathah iki masyaallah. Bu. Nek enek pondok, nek enek kiai iki duwe ilmu loro, siji ilmu dirasa, nomor loro ilmu wirasa. Ilmu dirasa iku piye Mbah Bolong? Nek kepingin pinter ngaji, nek kepingin paham sekolah, nek kepingin paham ngapalno, iku jenenge ilmu dirasa. Lah nek wirasa ilmu pawewe teko Allah paham langsung Bu. Tak dongakno anak-anak sampean oleh warisan teko Kanjeng Nabi. Oleh ilmu wirasa. Nggih, Allahumma. Contone piye Mbah Bolong? Di Mesir niku enek sidang para ulama. Semerap Mesir nggih Bu nggih. Kletek ngulon Mesir. Di Mesir ku ana para kiai, para ulama nglumpuk. Lah kok para kiai, para ulama nglumpuk niki wau ngadakno diskusi pertanyaan. Banjur ana waline Allah, ulamae Allah jenenge Syekh Mutawalli As-Sa'rawi takok. Pertanyaane apa Mbah Bolong? Pertanyaannya adalah Pak Yai, saya tanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nalikane sedo disuceni apa ora? Jadi nduk Mesir ki enek dialog sing ditakokno pertama, Nabi Muhammad ketika wafat niki didusi apa ora, disuceni apa ora? Si sadurunge tak jawab tak terusno Bu. Di daerah Bang Sri kini nek enek tiang pejah disuceni napa mboten? Didusi napa mboten? Wis saiki tak takoni sampean ngaji wis suwi, nek enek tiang sepanjenengan wong Islam mati, mari sampean dusi sadurunge dikubur, sirahe sampean wacana apa jajal? Wis mulai kowa. Angel apa angel? Angel apa angel? Bu. Nek gak esok muni pas. Pas apa pas? Wonten kitab rangkumani Pondok Lirboyo niku diterangno. Nek enek wong sekaratul maut iku talkinen lakinu mautakum la ilah. Nek enek wong badhe pejah niki tolong kupinge dibisiki Allah Allah la ilah. Tolong sing bisiki wong sing apik. Di Bahrul Ulum tambah beras iki enek waline Allah jenenge Mbah Yai Wahab. Mbah Yai Wahab niki termasuk pendiri NU kekasih Allah. Ngene iki nek eling terbang ngene iki eling Mbah Wahab. Terbang ngene iki jenenge terbang Banjari. Saliyane Banjari nggo Sidoarjo iki enek terbang Izhari. Nate pireng Bu nggih? Terbang apa? Nek ngene iki jenenge apa? Nek Banjari ngene iki suarane enak, lanang wedok iso tampil zaman saiki Banjarian Bu. Ambek go gendera ngono kaya Habib Syekh ya hana hati Muhammad. Gendera nyapluk kancane. Dalikal fadlu minallah. Wes artine apa gak ero. Niki di saiki diarani selawat napa niku Bu? Ban. Lah nek izhari ku piye Mbah Bolong? Izhari iki biasa sing tampil lanang tok. Ditontok karepmu gak ditontok oleh berkat.
gak oleh berkat. Lho tapi herane Izhari modele ngono iku lho, sampai saiki ditambahake alhamdulillah. Walaupun sing nontok gak enek, gak ditontok, gak apa-apa, awet. Iku biyen critani pengasuh pondok Tambak Beras pendiri NU jenenge Mbah Wahab beto terbang nggo jejere Ka'bah. Mbah Wahab niki beto terbang nggo jejere Ka'bah kali muni di hadapan orang-orang Arab. Di hadapan wong sak Ka'bah Mbah Wahab muni, terbang niki kula uncalo mendukur nggo jejere Ka'bah. Nek terbang niki muni tak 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 berarti sholawat Izhari diridani Allah, tapi nek terbang niki bungsung berarti Izhari buyar. Bareng terbang itu uncalo karo Mbah Wahab nggo jejere Ka'bah, munggahe mboten mungel, mudune muni tak tak tak. Makane sholawat Izhari walaupun gak oleh berkat tetep muni tak tak. Sallatullah ala toha sallatullah ala yasin tawassalna wambil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri. Ngoten niku Mbah Wahab badhe sedo njaluk dibisiki wong sing paling alim, murid Mbah Yai Hasim jenenge Mbah Fatah Hasim. Mbah Wahab nalikane badhe sedo dibisiki Allah Allah la ilaha. Mbah Wahab mungkel la ilaha illallah sedo. Mangane wong Bangsri nek enek tiyang badhe sedo niku sing bisiki tulung situk ae, aja akeh-akeh. Engko bingung sing kate mati. Kuping tengen Allah Pak, kuping kiwa selawat ae Pak, selawat ae Pak. Sing nggo sikil siji maneh nyebut ae Pak, but gendeng. Lah nek sing bisiki situk babolong sing liyane maca apa? Iqra'u Yasin, bacakan Yasin, alam mautakum, bacano Yasin. Bareng sing dibisiki wis muni Allah mati, maka disunahkan kepalanya ini dibacakan pembukaan surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim sampai wa ulaika humul, sampai wa ulaika humul. Ayo Bu, ngajine cek enek nyenteli. Nek enek wong wis mati sirahe diwacana pembukaan surat apa? Alif Lam Mim sampai wa ulaika humul. Sing nomor loro sikile diwacana apa Mbah Bolong? Sukune diwacana penutupan surat Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma sampai wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna alal qaumil. Pun nyantol napa nyantol? Jelas napa jelas? Nek enek wong bakdo sedo sirahe niki diwacakan pembukaan surat Al-Baqarah, sikile diwacakno penutupan surat Al-Baqarah. Banjur sing mati niki disolati. Man sholla alaihi salah satu sufufin faqad aujaba. Jare Kanjeng Nabi, nek enek wong mati salatono sak gak-gake telung baris. Nek ana wong mati kok disolati telung baris, ditetapkan Kanjeng Nabi akan masuk surga. Enak apa enak? Enak apa enak? Telung baris iki lho wonge 7 lho gak apa-apa. Loro pas telung baris.
Tapi nek wonge telu aja digawe telung baris gendeng anggere gerak jalan ta iku. Sak gagake wonge pitu gawean telung lho ngene iki nek gak dingajeni kadang enek wong mati nyolatine 15 digawe sak baris. Eman apa eman? Eman apa eman? Nek iso wong mati disolati telung walaupun wonge pinten Bu? Pitu. Akhirnya sing mati niki nyuwun sewu dibudalno karo Wak Mudin. Derek-derek niki sing mati nek kagungan utang diikhlasno nggih. Lapo babolong Wak Mudin nek kate budalno muni ngono melok dawuhe Nabi. Kanjeng Nabi dawuh nafsul mukmini mu'allaqatun bidainihi hatta yugdo anhu. Nyawane wong mukmin niku gak bakal diterima Allah nek jek duwe utang. Kanjeng Nabi kok nyolati wong utange gurung lunas emoh Bu. Dajal ngaji ki nek dilakoni tenanan wong sakmene kae kabeh lho sapa sing gak duwe utang. Sepeda motor, kredit, lambi riyo, tuku sendok muga lunas kabeh. Ora kena gawe guyon. Kanjeng Nabi dawuh nek kate berangkatno wong mati, nek sing mati ki duwe utang aku sing lunasi. Lah nek sing mati ki warisane gurung didumpeken kabeh dum-dumen, mbok Kanjeng Nabi ngono. Jajal babolong budal wong mati, nek sing mati ki utange akeh aku sing beresi yo entek amplopku sitoan. Mak Mudin muneng ya gak garap ganjaran temen sitoan. Ajur napa ajur? Kanjeng Nabi ku luar sampean kali Mbak Bolong niru Kanjeng Nabi nek gak kuat ya titik-titik Bu. Wong Kanjeng Nabi ku nek dahar misale lodeh ya lodeh tok gak usah kade tambah tempe tahu gak sak macem. Lah wae dhewe nek badhok ya lodeh, tahu, tempe, kerupuk. Lho delon badhoke koyo ngono masalah. Kanjeng Nabi ku nek dahare iwake satu mat, nek awake dhewe bermacem. Kanjeng Nabi ku nek ngunjuk 3 nafas glek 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 ngono. Glek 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 mandek glek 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 gak awake dhewe kaya wong nebang glek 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 glek. Mangkane nek duwe anak iku ayo dibiak. Ayo biasane niku angel napa angel? Angel apa angel? Mbak Bolong iku biyen nggo pondok tambah beres senengane rokokan. Lah kok kula nek rokokan gawe tangan tengen. Gak ngerti yo Pak Yai kula niku nek rokokan ngagem asta kiwa. Wong rokoki barang elek, lapo didele tangan tengen. Akhirnya Mbak Bolong saiki nek rokokan tangan. Pendak eling lali maneh yo tengen maneh. Arek ku nek cilik pipise iku mau mbek ngadeg sampai tuwek yo ambek. Kalah karo kebiak. Muga sing rawuh kabeh ki biasakno anake sing apik. Melok aturane Kanjeng. Mengani melok Pak Yai ku akeh ilmu sing jlimet-jlimet. Solawatan ngene iki apik, tapi aja solawatan nggo WC. Nggo WC mahal qiyam. Tola ala kakekmu dhewe WC aja. Wahing iku nek wahing aja maca sholawat. Ai sallu alaihi. Lha ya apa sih rek? Nek wahing muni ya alhamdulillah. Lho Bu, kabeh iku ana atu. Lah nek sampean kirang ngerti, kirang paham, makane anake dipondokno di sekolah no madrasah Nia sedikit demi sedikit dikei
Gus Anas juku ilmuni teko Lirboyo, Gus Anas juku Qur'ani teko Pondok Kudus, ru tingkah lakune baik, secara gak langsung kena gawe contoh. Jelas napa jelas? Jelas napa jelas? Pun kula Bang Sulimane napa Mbah Bolong enek di Mesir enek pertanyaan, Nabi Muhammad niku sedone diiyami apa ora? Lah kok Pak Yai sing mimpin sidang jawab, Nabi Muhammad ketika wafat didusi. Pun pertanyaan sing kedua, nek Kanjeng Nabi ku didusi diyami, Kanjeng Nabi mari didusi banyu sakwise gawe ngedusi Nabi, itu larinya kemana? Banyu sakwise gawe ngiyami Nabi ku lho rotoe nang ndi? Iku ditakokno karo Yai Mutawali. Kiai sak donya nggo Mesir gane sing wani jawab kuwatir keliru. Alhamdulillah. Lah nek awake dhewe gak kiai ya ngawur, banyu mari ngedusi Nabi ya menisor dadi peceren ngono. Kanjeng Nabi ku beda karo awake. Muhammadun bashar la kalba sari. Nabi Muhammad iku menungso tapi gak umum koyok menungso. Balhu wakal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi koyok inten sing larang, awake dhewe koyok gragal. Larang di watu kali inten, larang di watu kali inten. Mangkane enek pertanyaan, Kanjeng Nabi ku nalikane sedo didusi banyunya habis ngedusi Nabi larinya kemana? Para kiai gak wani sing jawab. Sebab apa? Nalikane Kanjeng Nabi lahir di kota suci Mekah, wong Yahudi karo wong Nasrani diloki anake lah kek gak enek sing dadi nabi. Bareng patung-patung sejumlah 360 padha roboh, bareng enek sesembahane wong kafir api padam, akhirnya mereka meyakini malam ini Nabi Muhammad lahir. Ayo digoleki. Setan-setan padha bengok padha wedi gara-gara lahire Kanjeng. Nangane ngene iki nek pengajian sowetan muring-muring. Muring-muringe setan iki apa Mbah Bolong? Bokonge wong ngaji dikeki dom. Mangane baik. Mripate wong ngaji disauri glepung mangane angop. Kenek glepunge ya apa? Setan. Gedang kluduk sak cengkeh-cengkeh wong sing ngantuk lambene. Bu. Akhire wong Yahudi bengiku ambek wong Nasrani, ayo digoleki ndek ndi manggone lahire Nabi Muhammad. Akhire krungu kabar enek bayi anake Aminah, enek bayi putune Abdul Muthalib, lahire gak ado teko Ka'bah, ayo diparani. Ternyata Kanjeng Nabi betul-betul lahir, Bu. Sing dadekno wong Yahudi kaget iku apa? Dibuka tanda kenabiane, ternyata terngandhapi jitoke Nabi niki, terngandhapi tengkuke Nabi nek setempel kenabian. Apa tulisane Mbah Bolong? Allahu wahdahu la syari Muhammadun abduhu. Langsung wong Yahudi ru setempel kenabian langsung semaput saking senengi bahwa dawuhe Allah gak salah. Mangkane Nabi sampean niku betul-betul nabine Gusti. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten. Loh, berarti wong Jawa-Jawa gawe pujian iki cocok napa cocok? Tanggal 12 Isnen bulan Maulud. Ibu-ibu cinta Nabi mboten jenengan? Jajal Kanjeng Nabi lahir dina apa, Bu? Tanggal pinten? Loh, iku lah gara-gara pujian niku mau. Ibu-ibu cinta garwa jenengan? Cinta nggih, Bu?
Ibu-ibu, bojo sampean lahir dina apa? Tanggal piro? Wis pedhot cintae wisan. Allahumma sholli Muhammad ya Rabb. Enake melok diniyah, enake melok Pak Yai. Perinciane kitab itu enek, Bu. Lengkap. Mangkane wong desa-desa ngenalno anake nang Kanjeng Nabi mbek pujian nek kate salat iku apik. Pujian iku sing penting aja nyapluk-nyapluk tanggane. Wis tanggane gak salat musuhan pujiane dendam pisan. Eman temen wong kang nganggur gak sembah. Jare sing gak salat cangkeme sapa sih gak enak iku rek. Eman temen wong kang sugih. Jare sing sugih, awas kon njaluk sumbangan mulutan gak tak kei kon. Nabi Muhammad, Nabi Sulaiman iya gelem wis kadung mangkel buah kang reken. Bu mangane pujian desa iku dieling-eling insyaallah barok. Sampeyan kedah paham kada seneng duwe Kanjeng. Delon pintere Kanjeng Nabi ditakoni wong Yahudi, Muhammad nek kon betul-betul dadi nabi tenanan, roh dalane sing bener, roh swarga, tak takoni wong Islam mlebu surga besok pertama kali sing dimaem apa? Kanjeng Nabi jawab, pertama kali yang dimakan adalah hatinya ikan. Sing dipangan atine apa? Langsung Abdullah bin Salam maca syahadat. Apa yang kau katakan benar itu menurut kitab Taurat, langsung jadi Islam, Bu. Makanya Kanjeng Nabi gak sembarangan uwong, Bu. Kanjeng Nabi wajahi penuh wibawa, penuh berkah, awak iki bercahaya. Wong Siti Aisyah iki dondom-dondom, lah kok domi rutu di malam hari. Kanjeng Nabi rawuh, padang ketemu kok dom kok. Dom niku cilik napa cowili? Gedhe ku linggis. Angel apa angel iki? Jare Aisyah, endi iki? Lah kok Kanjeng Nabi rawuh lu padang, Bu. Ngono niku jare Aisyah, hebat jenengan Nabi. Iya, aku hebat, aku padang ngene iki. Tapi besok di akhirat akeh wong gak iso ndelok aku. Allah. Akeh wong besok di dina kiamat gak iso ndelok Kanjeng. Padahal Kanjeng Nabi padang jinglang kok gak ketok. Gara-gara apa Nabi? Jare Nabi, wong besok di akhirat gak iso ndelok aku gara-gara nek jenengku disebut gak gelem maca. Nek nyebut jenenge Nabi gak gelem maca. Bu, jenengan ngene iki langsung sholawat, tapi sing gak paham ya gak maca, Bu. Makane wong sing motone atine nggo donya gak ketok jare Allah, besok dilok di akhirat picek gak ketok. Awake dhewe gak duwe dhuwit gak masalah. Awake dhewe lara gak masalah, pokoke motone jek. Dane motone gak ketok di akhirat piye babolong? Sapa babolong wong sing besok motone gak ketok di akhirat? Ketika di dunia mata hatinya tidak mau melihat. Yang punya dua mata tapi tiada yang picek, yang buta mata. Allah, kula wau delok kabar kuwi iku masyaallah berita di Malang, ana arek wedok ditabrak trek, mari ditabrak diperkosa sampai mati, arek kocluk. Bu,
Wis areke ditabrak sekarat lah kok cek kober diperkosa. Sing merkosa wonge mendem jajal kaya ngene. Makane arek ku nek mendem aja disalami. Kula niki ceramah ten penjara mulai 2010, Bu. Kula niki nek ceramah kasar, makane kali ketua NU Jombang dikongkon ceramah di penjara tiap minggu. Yo alhamdulillah penjara tak ceramahi tambah akeh penduduke saiki. Yen 300 saiki hampir 1000. Jas apa jas? Jas apa jas? Muga sing rawuh kabeh iki anake slamet teko mendem. Slamet teko pil koplo. Gak peduli wong sekarat diperkosa, gak peduli wong tuane disiksa Bu arek mendem niku Bu. Salat le, mo. Dosa le wis ero. Kon kok mlebu neraka lho le, jare anake lha Gusti Allah nggae neraka gawe apa bune tak leboni. Lho ya. Angel apa angel? Angel apa angel? Wong di kitab tasawuf iku diterangno ana wong suudon, dilok wong sembayang nangis. Alah iki paling nangisi gak khusuk. Ngono salate berbulan-bulan gak iso khusuk. Apa maneh wong mendem tambah dadi apa uripe? Arek saiki gak gelem sembayang gara-gara gak ngerti adusane wong gak sembayang ku gedhe. Halo. Halo. Enek arek wedok sowan Nabi Musa mbek nangis, "Nabi, apa? Dosa kula gedhe Nabi." Dosa apa? Napa arek cilik? Ganggu wong nyambut gawe. Bu, biasa aku nek ceramah arek cilik mesti nggodho kula biasa, Bu. Bu, encene arek Allahumma sholli ala Muhammad. Tutun ndi Bu? Ana wong sowan nabimu, wong iwet. Nabi, apa dosa kula gedhe? Apa kula zina Nabi sampai hamil? Nek ana arek lanang ku nyun sewu, ana arek wedok kok sampai meteng zina iku oleh gejik kenemenen. Oleh garap sampai menggak-menggok ngono wae. Gregeten aku masalah. Angel apa angel? Saiki lho Bu, arek wedok kaya ngene lho Bu, gak duwe bojo meteng lho saiki lho gak izin. Akhirnya apa terjadi Mbak Bolong? Dosa kula niki Nabi hamil, Nabi berzina sampai hamil. Nomor loro dosa kula niki bayi sing lahir niku tak tekek tak pateni. Berarti dosane arek wedok iki dobel apa dobel? Mateni anake dosa zinae. Nabi Musa muring-muring munclak-munclak jari Jibril, Nabi dosane arek iku zina ambek mateni anake ditimbang ambek dosane wong gak sembayang, jek gedhe dosane wong gak sembayang. Jadi nek ana wong sengaja gak sembayang iku dosane luwih gedhe daripada zina karo mateni Allah. Ngene saiki dilon wong gak sembayang sengaja. Sajane kepingin sembayangi gampang, nek krungu azan jawaben hayya 'alas shalah la haula wala quwata illa billah. Salat Bu. Hayya 'alas shalah adzan maneh. Siji karo Jombang Darjo iku. Jombang iki betul-betul kota santri Bu. As-sholatu khairum minan naum. Ngono ku wong Jombang tau wangi groto goreng kek nang pasar dadan. Ayo ibu-ibu bapak muga-muga diparingi Allah ngerti. Anake besok-besok dijak salat. Sebab ini anake gak salat besok wong tuane ditagih karo anake dimintai pertanggung
wa'mur ahlaka bisolah wastabir alaiha. Makanya enak di dele pondok ini wis urusane kiai ini Bu. Sing lembut kok kiai ini Bu. Sing susah niku sapa? Kiai ini sampean karek bayari tok, karek muring-muring tok. Kiai ini mek kowa. Pun balik nang gone ngajine Mbah Bolong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi Kanjeng Nabi nalikane sedo iku didusi, banjur banyu mari ngedusi Nabi ku lho, banyune nang ndi? Kiai-kiai gak aneh sing wani jawab. Akhirnya Pak Yai sing paling pinter mimpin sidang mau muni, PR yo tak delok isi kitabku. Didelok kitab sak lemari gak enek, iku jenenge ilmu dirasa wis gak ngatasi. Lah nek ilmu dirasa wis gak ngatasi, maka yang ditunggu adalah ilmu wirasa, petunjuk dari Allah. Lah kaya Gus Anas niki insyaallah duwe ilmu wirasa ngene ku Bu. Akhirnya apa? Pak Yai niki ngipi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, nggih. Napa jenengan biyen nalikane sedo diyami disuceni? Iya. Banjur banyu sakwise damel ngiyami jenengan lari ten pundi Kanjeng Nabi? Nek iku pertanyaane aja aku sing jawab. Cukup wong ndek ngarepku sing gawa lampu kendil. Ternyata ngajenge Nabi ki enek wong lanang gawa lampu kendil Bu, lampu oblik. Wajahe gak patek rodok ketok. Akhirnya wong lanang sing diperintah Nabi jawab mau matur. Banyu sakwise gawe ngedusi Nabi itu larinya ke bawah. Aku di bawah Allah ke langit lagi, tutuk langit didukno karo Allah. Banyu kabeh teko Nabi mau dadi masjid seluruh dunia. Dadi masjid-masjid sak dunya iku nek gak salah tetesane jasate Kanjeng. Iki ilmu apa Mbah Bolong? Iki jenenge ilmu wirasa, bukan ilmu dirasa. Kaya Mbah Yai Khalil Bangkalan duwe murid jenenge Mbah Ma'ruf. Ana wong Kedunglu Kediri, kulone alun-alun Kediri, kulone masjid Kediri ku ana kampung jenenge Kedunglu jejer Kali Brantas. Duku ana Pak Yai matur nang Mbah Khalil, "Yai Khalil, aku tolong golekno mantu sing saleh sing apik." Oh nggih, mangke nek enek santriku nggawa surat, tak titipno santriku nang sampean, yaiku mantuku, yaiku mantumu. Ternyata sing dipilih karo Mbah Yai Khalil warek lanang jenenge Ma'ruf. Akhirnya terkenal Mbah Ma'ruf Kedungluh niku. Arek lanang jenenge Ma'ruf iki gawa surat diparingno nang gone Mbah Yai Kedungluh. Ternyata Mbah Ma'ruf iki ben nggo pondok senengane melok Pak Yai gak patek ngaji. Bareng Pak Yai maratuwane niki wau prei ngaji, mantune dikongkon ngaji yo gak wani wong ndek pondok ben iku yo kerja tok. Akhire Yai Ma'ruf niki manggon di pinggire Kali Kedungluh. Di Kali Brantas gunung meneng embek nangis, ya Allah, aku dijodohno karo Pak Yaiku Yai Khalil karo Kiai Gedhi dikongkon maca kitab kula wedi ya Allah. Bareng gak suwe Nabi Khidir rawuh. Mangapa kowe? Diidoni Nabi Khidir mulia kono maca kitab ngewes sampai saiki. Enak apa enak Bu? Mangkane arek Bang Sri kok stres-stres nang Brantas. Pedhok Nabi Khidir untung pedhok garangan gak melok-melok. Halo. Halo. Mangkane pondok pesantren itu ada ilmu dirasa, enek ilmu wirasa. Alhamdulillah. Abdullah nama Aminna Abdul Muthalib Abu Thalib. Abdul Muthalib iku kakeknya, nek Abu Thalib paman. Saiki pujane ngoten nggih Bu nggih. Cek boten hanya pujian, kula critani.
kakek Kanjeng Nabi ku jenenge Abdul Muthalib. Wonge jujur, apik, berwibawa. Ya gak cacat wong bae Nabi sing gawa pulunge Nabi. Lah kok Mbah Abdul Muthalib niki dawuh, aku nazar, aku sumpah. Pokok ini aku diparingi Allah anak lanang 10, salah sijine enek sing tak korbanno. Biasa Bu, wong nek kepingin apa-apa iku lak nazar Bu. Bu. Kayak kula wingi nalikane kena corona 23 dina, pokoke aku nek waras aku sumpah ngono Bu. Ronde kok tak rabi misale ngono. Wong blarah. Bu. Insyaallah akhirnya Abdul Muthalib niki nadar pokoke duwe anak lanang pira mau. Maka ada yang dikorbankan salah satunya. Lah kok keturutan anak lanang 10. Sing rawuh kabeh kepingin apa bengi kita dongakno muga-muga isa hasil barokah. Allahumma amin ya rabbal. Bareng anak lanang 10 dibaris karo Abdul Muthalib. Nah, bapak biyen tau nadar. Nek anakku lanang 10 kaya awakmu kabeh, enek sing tak korbanno siji. Ayo nak ngomong, sapa ya gelem mati dadi korbanku? Arek 10 kunci gede kaya banser gak omong plus. Gendeng aku matek dijogo. Halo. Bu. Banser iki nek gak gendeng kalau di banser lho, Bu. Sing oleh amplop lho aku. Sing oleh berkat lho. Ngene iki kudanan gak oleh apa-apa. Wis tak dongano besok-besok anak-anake dadi wong saleh-saleh. Barokah. Allahumma. Aku tahu nggo Ponorogo iku dijemput banser lah kok mati kentekan bensin beda motor. Allah subhanallah. Tutuk ndi Bu kok iso lali Bu. Bu tak kuwaplok apa sampean Bu. Anake 10 dikongkon dadi apa? Korban. Ora enek sing gelem. Wis ngene supaya gak tukaran, tak undi. Setuju Bapak. Termasuk lukunu ana putrane jenenge Abdullah, bapake Kanjeng Nabi. Lah kok diundi jenenge arek 10, sing medal jenenge Abdullah. Sapa Bu Abdullah? Bapake Kanjeng. Kaget Abdul Muthalib. Loh, lah kok anakku tercinta? Diundi mana? Abdullah. Diundi mana? Abdullah. Wis gak iso bantah, kedah mati Abdullah niki. Bene Abdullah sedo, lagi enek Nabi. Empu lah kok moro-moro wong wedok-wedok moro. Abdul Muthalib. Aku gak setuju nih Abdullah sedo. Wong wedok iku kan pendapat gak kena dinyang NKRI. Harga mati. Wong wedok dilawan. Wong wedok iku saka-sakane angel gak kaya wong lanang. Dek 200.000 ya mingkem wong lanang jek kurang. Ayo muni angel maneh ku. Bu. NKRI. Lapo babolong Abdullah dibelani wong wedok-wedok. Sampeyan tingali ten kitab Berjanji. Sebab pendek wajahi Abdullah iki enek sirine Kanjeng Nabi. Enek nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sallallahu rabbuna ala nuril Ahmadal Mustafa mursalin wa ala wa sahbihi. Jadi nuri Kanjeng Nabi diciptakan Allah sebelum Allah menciptakan yang lainnya. Dari nuri Kanjeng Nabi lah Allah menciptakan Nabi Adam. 2000 tahun kemudian sesudah Allah menciptakan Nur Muhammad, terciptalah Nabi Adam. Makanya Nabi Adam niki ten kepalai enek nuri Kanjeng
Melek pertama Nabi Adam sing ditingali la ilaha Muhammadur. Aku ngaji ngene iki wis jagakno welase Allah. Karomai para wali. Kemuliaane Kanjeng Nabi muga-muga sing rawuh kabeh besok-besok nek sedo husnul khotimah. Nek sedo muni la ilaha jari kitab Riyadul Badi'ah kula ben ngaji tentang mbak beras napa wong Islam sing paling apik iku nek mati dinane dina Jumat. Sapa wonge mati dina Jumat jari kitab Riyadul Badi'ah maka dia tidak akan ditanyai mungkar nakir. Oh enak. Nek gak dina Jumat ya malam Jumat, nek gak malam Jumat Kemis sore mepet Jumat. Angel lebu nek gak pas ya mbreset Sabtu lho Bu. Saiki aja muni angel sing duwe Allah. Aku tak njaluk keluargaku, jamaahku sampean kabeh muga-muga sedo ning besok-besok husnul khotimah. Nek iso dina Jumat Allahumma pokoke aja bareng. Sambang Sri matek dina Jumat kabeh dobel mudine pegel itu. Pokoke sedone dina husnul khotimah. Tapi ojo ngawur gue supaya gak breset, gue nek malam Jumat tak tuku tampar ae. Kendang. Dipasno dino. Kakekmu gak oleh ngono iku. Dek kapan ku ana wong bunuh diri gak sida mati. Tapi ya wong wite ambek lemah iki lho 3 meter, lah tampare 15 meter ya kedawan kok gak sida mati. Ana umat Nabi besok mlebu surga, mlebu kuburan tanpa pertanyaan bertele-tele matine dina. Lho ngene iki lho sing iki bocoran nek gak wali-wali nek gak nabi, nek gak wong jero gak iso Bu. Iki abahe Gus Anas iki asli wong Jombang. Gus Jombang ku ana jenenge Yai Rofi, sedone lu pas maca selawat. Nggawa terbang ngene iki malam Maulid sedo. Kanjeng Nabi sedo. Wong ku nek senengane selawat, matine ya pas maca. Wong nek senengane kiai, sedone ya jejer. Wong ku nek senengane bal-balan, matine ya nonton. Hole bongko. Oi. Man robuka gol. Bo. Astagfirullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Cerita apa kok sok lali kemarin? Apa? Embun. Apa? Bal-balan kul. Pun bangsul nanggone peringatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wis pokoke awake dhewe iki seneng dadi umate Kanjeng. Nggih Bu nggih. Mangkane awake dhewe muga-muga besok-besok sedone diparingi Allah husnul. Ayo Bu tak takoni putrane Abdul Muthalib mau piro? Digawe korban mau gelem napa mboten? Dicedul jenenge sapa? Wong wedok-wedok trimo napa mboten? Sebab gantenge Abdullah iki gak umum. Gara-gara nggawa nure Kanjeng Nabi. Nggawa pulung. Akhire Abdullah takok nanggone kiai sing paling paham. Jawabane opo? Gak apa-apa Abdullah gak sedo. Pokoke diganti unta 100. Yowani beli unta 100 daripada anake mati. Akhirnya nadari diganti kali apa? Unta 10 pedhot 10 pedhot. Abdullah aman. Hore Abdullah gak sida. Saking senenge wong wedok-wedok atusan jaluk dirabi Abdullah kabeh. Mangane slamet Mbah Bolong digawe Allah gak ganteng, corong ganteng pedhot rondo-rondo temen kan.
Bu Abdullah niki ganteng gara-gara nggawa nuri Kanjeng. Bareng Abdullah ganteng kaya ngono iku dibaleni wong wedok-wedok Abdullah gak sida mati, tapi wong wedok-wedok sing usul njaluk dirabi kabeh. Ya nek papat wong atusan. Ya puklek Abdullah. Akhirnya Mbah Abdullah rabi karo Siti. Bareng oleh Siti Aminah, wong lanang wong wedok-wedok krungu kabar gak kuat Bu. Abdullah rabi karo Aminah tidak. Lap mate. Piro Mbah Bolong wong wedok sing kaget mate dalam semalam 200 wanita. Ngalang-alih sing mate nggo lapangan Kanjuruhan Malang lho. Saking gantengnya sapa? Saking gantengnya sapa? Bareng Abdullah nikah karo Siti Aminah hamil, Kanjeng Nabi wis gesang. Roy Nabi wis enek, jasate Nabi wis enek, otomatis nur sing digawa Abdullah niki pindah nang Kanjeng Nabi. Akhirnya Abdullah wis gak nggawa pulung. Lah kok Abdullah moro nang wong wedok-wedok. Ayo sapa ya ben kepingin tak rabi, aku pumpung longgar tak rabi. Lho Pak, muni kula kok wong wedok-wedok jawabane ngene. Sepurane Abdullah wajahmu wis gak nyoni. Ora ini sing gelem wis. Mangane sing rawuh kabeh iki muga-muga oleh barokah nure Kanjeng Nabi. Sallallahu rabb alanu Ahmadal Mustafa mursalin wa ala sing paling akhir ngajine Mbah Bolong laqad ja'akum rasulun min azizun. Kanjeng Nabi ku menungso seperti kita, tapi gak podo beliau Nabi, kita orang biasa. Nomor loro, azizun alaihi ma anitum. Kanjeng Nabi ki pemimpin yang merasakan penderitaan rakyat. Ono wong sambatan melarat, Kanjeng Nabi mbahe melarat. Ono wong sambatan ditinggal bapak, Kanjeng Nabi ditinggal bapak. Ono wong sambatan ditinggal ibu, Kanjeng Nabi yatim piatu. Jajal sapa sing soro karo Kanjeng Nabi soroe gane apa-apane. Wong gak tau mangan, Kanjeng Nabi 3 hari pernah tidak makan. Paling soro Kanjeng Nabi. Makane kono kiai, kono santri soro, iku yaine ya tau luwih soro timbang sapa? Mbah Bolong muni kaya ngene sebab wong saiki nek milih pemimpin golek pemimpin sing gak tau mbek ngerti soroe rakyat. Makane pemimpin sak karepe. Minyak goreng naik, minyak goreng gak enek, yo aja goreng dikukus kakimu yo gak badhok. Ayo kalau ada pemimpin sing gak ngerti jiwae rakyat ngeluh sampean. Kanjeng Nabi ku nek ngubur tiang sedo ten ngajengi pendosa, mangane Kanjeng Nabi melok ngubur. Awake dhewe nek takziah, nek ana wong mati, pendosane ndek ngarep, awake dhewe ndek pendosane nang kuburan, awake dhewe mengko nang gone warung. Lah iki angel angel halah pokoke gelem takziah wis alhamdulillah. Sampean sing rambut masjid soro ojo sambatan jik soro Kanjeng kabeh iki jik soro Nabi, ojo sambatan gak isin Nabi ta sampean. Rono disawat, rono disawat, Mbah Bolong rono amplop, rono amplop. Enak apa enak? Enak apa enak? Enake tiba umate, soroke ditanggung Kanjeng. Ibu-ibu niru Kanjeng Nabi lho sampeyan niku Bu. Ibu-ibu nek tangi turu gopo sarapan apa masak? Lho Pak, wong wedok-wedok Pak. Nek wis segone mateng sing mangan dhisiki bapakne apa makne? Lho Pak, krungu Pak. Nek wis segone mateng sing mangan anake apa ibuke? Lho, ibu lho niru Kanjeng Nabi. Sayang nang anak.
Cuma bedane nabi ku nek nulung keluargane gak patek gremeng, nek mane arek-arek nyocot iku. Iku tok nggih Pak nggih bedane Pak. Nek Kanjeng Nabi gak patek undat-undat, tapi nek bojone awake dhewe ngene iki nek gak makmu sapa sapa? Wis bapak-bapak kek nyocot pokoke gawe sarapan wis meneng ae daripada gak mbadhok awake dhewe. Sing lanang takok, wis mateng Adik. Lah moto mungkin mang gak aku lapo. Esuk-esuk sarapan motomu. Salatullah ala toha salatullah ala yasin muslimin muslimat ayo maca bisum bakal oleh saf muslimin muslimat ayo maca muling ngaji mesti nggawa badokan sendiri. Laqad ja'akum rasulun azizun. Ana wong wedok melarat gendong anake loro cilik wedok. Lah kok dikeki kurma karo Aisyah. Ngono iku kurmane disaut karo anake, emakne gak sida maem. Jare Kanjeng Nabi yo ngene iki emak sing apik belani anake emake kelaparan, yaiku emak sing gak mlebu neraka. Ya kaya sampean niku Bu. Wong lanang ngelu golekno utangan. Pokoke bapak-bapak bojo sampeyan iki apik cara PT kaya PT kampung lho. PT kampung dadi keimangan lho gak matek tuwek kerteker dhewe. Dadi kei blonjo yang golek utangan dhewe kaya PT kampung. Mangane sampeyan golek mantu aja golek arek wedok kaya pitik potong penggaweane turu mongan mangan ngisang-ngisi selpa badoken selpine bojomu ngono pitik Jawa iku lho gadike kurungan lho urip nggo wit iso pitik potong culno bongkok. Mangane anak-anak ini esuk dipondokno di sekolahno cek kaya PT apa? Kampung aja kaya PT. Sampe nek mangan soto milih PT oren apa PT potong? Sampe nek mangan sego soto lho milih PT kampung apa PT potong? Buadokane cerdas. Sing terakhir harisun alaikum Kanjeng Nabi ingin selamat awake dhewe bil mukminina raufur aja sampai umat Nabi kecemplung neraka dijak Kanjeng Nabi mlebu swarga mangkane dadi pemimpin kaya Kanjeng Nabi peduli rakyate banyu jeding ku nek ditimba suwe-suwe entek nek banyu sumur ditimba nyumber sampean keping rezekine kaya sumur apa jeding lho nek kene badokan cerdas keping rezekine kaya sumur apa jeding sampean nek keping rezekine kaya sumur dilon nang sing tak parani nggo tebireng Gustur wis sedo lho sing mendaya lho gane pedote kotak amali Gustur kene dihitung LSPT sak wulan jole 200 juta setahun gak gawe jole 2 miliar. Jadi Gustur bondong geletak tok, nek ana 2 miliar geletak tok. Gustur iku pemimpin sing mentingno wetenge dhewe apa rakyate? Wis ngono Bu, aku yo sik iki ceramah sak jam setengah nggone kanca, ngene gak ngono yo sak jam Bu. Ini terus-terus nang wetengku aku guru badhok iki mangke Mas. Muga manfaat. Muga pondok iki barokah. Iki apa Bu kok kosong Ibu? Sawah lah Bu. Oh, lapangan. Daftar lapangan. Wis muga-muga mulih nggawa barokah.
Nek mulai ngene padha sing lanang ngembung tangane mboten Bu. Wis jelas gak muni gak ngomong gak kan bulet ae. Sampeyan mulai ngembung tangane bojone apa ora? Padahal Kanjeng Nabi dawuh wong lanang kuwi dimbung wong wedok cut tangane iku padha karo sak bungan ngatamno Quran ping 12. Sampeyan takok Gus Anas ngatamno Quran iku angel, gak usah kate ngatamno Mas jelep 12. Sapa wonge wong wedok gelem mencium sing lanang disiki sekali mencium padha karo ngatamno Quran ping pira? Lho enak Bu. Ngene iki mulih, Mas, cup 12 kataman. Cup 12 kataman. Jare sing rondo-rondo goblok aku kataman karo sapa? Allahumma sholli Muhammad ya Rabb. Allahumma sholli ya Rabb. Rabbi fangfa bibarakatihim wahdi bihurmatihim wa amisna fi qatihim wa mu'afatihim. Allahumma sholli ya Rabbi sholli. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabatid dan wa qahrir rijal. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Allahumma barik lana fima qadaitana wa barik lana fima razaqtana sallimna fid dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Jolali berkati go mulih dhewe. Oh, wajan-wajan niku entong-entong iku nu. Sepurane kang kathah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.